Al-Fatihah. Haddatsana Musaddad nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bilaihi haddatsana Musaddadun. Qala ucap sapa Musaddad haddatsana usritanina ing kita. Sapa Ismail. Qala ucap sapa Ismail haddatsana usritanina ing kita. Sapa Ayyub an Ikrimah saking Ikrimah. An Ibni Abbas saking Ibni Abbas. Qala ucap sapa Ibni Abbas. Qara'a maus sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam fima ing dalam suwiji umiro kang den perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umiro kang den perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasakata lan lirih sapa Rasulullah. Saya katakan biasanya artinya meneng. Konteksnya memerlukan arti yang lain. Fima ing dalam barang umiro kang den perintahake apa mak. Wa makana lan ora ana sapa rabbuka pangeran ira iku nasiyan zat kang lalenan. Walakot kana lan teman-teman ono iku lakum kedue sira kabeh fi Rasulillahi ing dalem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa uswatun tu suri tulodo apa uswatun suri tulodo hasanatun kang bagus. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan tetap membaca dengan jahar di tempat yang jahar dan akan membaca dengan secara pelan-pelan atau itu tidak dengan jahar di tempat yang memang diperintahkan untuk tidak jahar. Jadi Rasulullah merupakan suri tauladan kita. Wis pokoknya nyuntuh beliau itu loh. Mulane nang saire Mbah Ali Maksum yang dalam syair sangkan paraning dumadi itu ada lafaz demikian. Ya Allah kang moho suci, kula nyuwun ilmu sejati, kangge nglampahi agami, nyuntuh dateng Kanjeng Nabi. Ya, itulah poinnya biar bisa mencontoh Kanjeng Nabi. Ya, harus memiliki ilmu yang betul-betul hak. Lepomo sekarang ya sembarang itu kan menjadi bias ya. Ya makanya istilahnya bias istilah bahasane saiki iki kaya wong anu lho apa jenenge jam iki enek jam sing asli terus enek jam imitasi terus atau jam wae sing model-modele anu itu lho sing tinggi ya antara yang murni dengan tidak murni ya kita tetap berharap itu tetap yang mendapatkan ilmu yang murni, apapun yang murni dari itu. Rasulullah tetap panutan kita, ya, ilmu sejati tadi dalam itu bisa dicontoh. Wa makan rabbuka nasiya wa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh dalam pribadi Rasulullah itu ada teladan yang baik. Ya, senang dari membaca hadis-hadisnya suatu saat nanti kan kita akhirnya membayangkan wah iki sing beliau senengi carane ngeten iki. Babul jam'i utawi kibab nerangake tentang ngumpulake baina surataini ing dalam antarane surah loro fi rakaati ing dalam rakaah wal qiraati kelawan qiraah bil khawatimi kelawan pira-pira bil khawatimi kelawan pira-pira khawatim
Khawatim itu jamak dari khotim ya, khotam. Jadi pira-pira pungkasan wa bi suratin dan kelawan surah qabla suratin ing dalam sadurunge surah wa bi awali suratin dan kawitane surah. Kan kadang-kadang kita memotong itu. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasaw wa annakum ilaina la turja'un. Misalnya dikutung itu. Atau langsung potong. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum itu ila akhirih bahasannya seperti ala ayah. Maka ini kan kita kadang-kadang motong langsung. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati was'au ila dzikrillah. Termasuk yang niku. Ini maksudnya. Wa yudkaru lan den tutun an Abdullah bin Sa'ib saking Abdullah bin Sa'ib qara'a ma saban Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam al-mu'minuna ing surah al-mu'minun Bisubi in dalam surat subuh. Al-Mu'minun harus surat Al-Mu'min beda. Nggih. Sing Al-Mu'minun kados kat aflahal mu'minun nggih. Bisubi in dalam subuh tuwa ning utawa. Kata idza jaa sehingga hari kalane tumeka sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kata idza jaa sehingga hari kalane tumeka apa zikru Musa wa Haruna nutur ing atase Nabi Musa lan Harun au zikru Isa utawa nyebut Isa alaihissalam akhodat mongko mekenani hu ing Kanjeng Nabi apa salatun watuk. Nah, jadi nek ngapasi Musa wa Harun ini watuk mesti watuk. Farokaa mongko ora terus nih Kanjeng Nabi farokaa mongko rukuk sapa Kanjeng Nabi. Jadi kalau baca ini mesti watuk ngendikane ini rawi. Wa Qur'anan maca sapa Umar fi raqatil ula ing dalam rakaah ula bi mi'ati wa isyrina ayatan wa bi mi'atin wa isyrina kelawan 120 lan 20 apa ni ayatan minal Baqarah di surat Al-Baqarah. Sayyidina Umar rakaat pertama maca ini 120 ayat. Wah dawa tenan. 120 ayat. Jamaah kita belum mampu ini kelas ini. Wa bisa niatilan ing dalam rakaat kang kaping 7 bi suratin kelawan siji surah minal masani saking pira-pira kang den bulan baleni. Sing kedua suratnya pendek. Nah, sama minal masani istri bulan baleni ya Fatihah niku. Wa Qur'anan maca sapa al-Ahnaf bil kahfi kelawan surah kahfi fil ula ing dalam rakaat kang kaping pisan wa fil saniyatilan ing dalam rakaat kaping pindho bi Yusufa kelawan surat Yusuf au Yunus atau Yunus. Tomo kabeh ijian. Ya Allah. Wa dzakara lan nutur sapa Ahnaf. Ana sak temene Ahnaf iku salat sapa Ahnaf ma Umar radhiyallahu anhu satane Umar radhiyallahu anhu asuba subuh bihi ma kelawan karone surat Kahfi dan surat kedua ini Yunus atau Yusuf. Masya Allah. Wa Qur'an maca sapa Ibnu Mas'ud. Biar ba'ina kelawan 40 apane ayat dan ayah minal anfal saking surat Al-Anfal. Yas'alunaka 'anil anfal sampai 40 ya. Tawalah. Wa fisaniyatilan ing dalam rakaat kang kaping pindho bi suratin kelawan surah minal mufassali saking surat-surat kang den pisah. Wa qala ucap sapa Qatadah tu Qatadah fiman ing dalem wong yakra kang maca sapa man suratan ing surah wahidatan kang siji fi rakaatene ing dalem rong rakaat. Au yuratiludu utawa bulan balin sapa man suratan ing sak surah wahidatan kang siji fi rakaatene ing dalem rong rakaat. Ini ceritane Qatadah mengenai orang yang rakaat pertama yo maca niku, maca sing kedua yo iku. Mau senengane idza ja'a nasrullah, sing kedua ya pengen idza ja'a nasrullah misalnya iki. Kulun utas kabeh niku kitabullah kitabi Allah. Baqala lan ucap sapa Ubaidullah Hansa bin Anas kana ana sapa rajul minal ansori saking wong ansor iku ya ngimami sapa rajul hum im kaum di masjid Kuba ing dalam masjid Kuba wa kana lan ana sapa rajul kullama ftataha rikalane saben-saben ngawiti sapa rajul suratan ing surah yakra mongko maca sapa rajul biya kelawan surah sing disenengi lahum ketika fi sholati ing dalem salat mimma
saking suwiji saking surah yukra'u kang den wacaake apa bima iftataha mongko buka sapa rajul bikul wallahu ahad kelawan surat kul wallahu ahad. Iki nek critane ngono. Senengane guru maca kul wallahu ahad surate. Hatta ya bergo sing rampung sapa rajul minha saking kul wallahu ahad. Sumaya qra'u nuli maca sapa rajul suratan ing surah ukhra kang meneh maha kang tetep iku ing dalem sartane surah. Nah ini rakaat kedua kok ya muncul kuwi meneh. Wa kana lan ono sapa rajul iku yasna'u agawe sapa rajul dari kak mengkono-mengkono iftitah bikul wallahu ahad mau bikul iku rong atin ing dalem saben-saben rakaat bakal lamahu mongko matur hu ing rajul sapa ashabu pira-pira kancane rajul akhirnya protes kancane iki wong iki macane guru ngono ning imami surat Fatihah apa mengawali di Fatihah setelah itu mesti kul wallahu ahad. Faqalu mongko matur sapa ashab innaka sama temene sira iku taftatihum buka sapa sira wa di surat kelawan iki surat Sumalatara nuli ora den kinawari ora ningali sapa mau wong ana sak temene surah iku tajzi aga Sumalatara nuli ana ta ora sumalatara nuli ora ningali sira ana sak temene surah iku tajzi uka nyukupi apa surah ka ing sira hatta taqra'a sing maca sira bi ukra kelawan surat kang liya fa imma antakra biha fa imma antakraham mongko ana ta ora maca sapa sira biha kelawan surah wa imma antata lan ana ta ora ninggalni sapa sira wa takra lan maca sira bi ukhra kelawan ayat kelawan surat kang liya Pakala mongko rajul kuwi kok panggah kuwi apa cukup gur kuwi to mbok lek iso mbok yo pengen nganu ninggalno yang surat-surat sing liya barang lah mosok guru awale gur kuwi terus Pakala mongko ngucap sapa rajul ma ana ora ana sapa ingsun iku bitariki hang lawan ninggalake ikilah surat kul ahad inababtum yen to seneng sira kabeh an ummakum yen to ngimami sapa ingsun bidzalika kelawan mengkono-mengkono surat fakultu mongko faal tu agawe bidzalika faal tu agawe sapa ingsun wa garitum lan namun sengit sira kabeh taraktukum tinggal sapa ingsun kumi sira kabeh wa kanulan ana sama kaum ya rauna padha nikatake sapa kaum anau sak temene rajul iku min afdhalihim saking setengah saking utama-utamane kaum wa karihulan padha sengit sapa kaum ayu amhum ing yeto ngimami hum ing kaum sapa ghairu saliyane rajul. Jadi memang sebenarnya kaumnya itu senang sing imami dan meyakini bahwa rajul ini memiliki keutamaan yang luar biasa. Bahkan sekiranya di imam yang lain pun mereka tidak berkenan. Lalu tapi diadukan kepada Rasulullah. Falamma ata mongko lamun semangsane tumeka hum ing kaum sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baru pokok kaweh kabar sapa kaum ing Kanjeng Nabi al khabar ing khabar. Cerita ini dilanjutkan kepada Rasulullah. Bagaimana tanggapan beliau? Lalu orang tersebut dipanggil Rasulullah. Faqala ya fulanu, faqala mongko ngendikan sapa Nabi ya fulanu hei fulan. Ma utawi apa suwiji iku yang menaukan ega apa maka ing sira antaf ala ing to agawe sapa sira ma ing perkara ya muruka kang perintah ka ing sira ya muruka kang perintah ka ing sira bi kelawan ma sapa ashabuka kanca-kanca sira wahai fulan apa yang mencegah engkau tidak melakukan apa yang diminta apa yang para sahabatmu meminta kepadamu Wa ma yahmiluka wa ma utawi apa siji iku yahmiluka dorong ka ing sira ana luzumi hadis surati ing tasena tapi ikilah surat apa alasanmu kamu beristiqomah menetapi itu saja istiqomah dengan baca kulhu saja fi kulli raqatin ing dalam saben-saben rakaat faqala mongko jawab sapa rajul
Ini saat temen ingsun iku hibbuha seneng banget ya Rasulullah ha ing ikilah surah. Ya. Jawaban nek sing ngene iki ora iso dianu. Rasulullah kula remen banget malah maca kul wallahu ahad. Faqala mengko ngendikan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbuka. Faqala mengko ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubbuka utawi tresno sira. Iya ha ing ikilah hadis surah. Iya ha ing hadis surah. Adkholaka bakal nglebokake apa hubbuka ka ing sira nglebokake apa aljannata ing swarga. Penting landasannya adalah cinta. Ora neko-neko, memang dia itu krono cinta lek maca kuwi kan resep tenan. Ayat iku Allahu ahad. Allah samad lam yalid walam yulad. Juga menegaskan ketauhidan. Ini di dakwah ya saniki saya sangat ya Allah menegaskan tentang ngeten iki. Ketauhidan ini sing wa bilai hadatsana Adam qala hadatsana Syu'bah an Amr bin Murrah qala sami'tu Aba Wa'il qala ja'a rajulun tu maka sapa rajulun wong lanang Nabi Mas'udin man Ibnu Mas'ud qala qara tu maca sapa ingsun al-mufassal ing mufassal alai taala ing dalem iki wengi alai lata ing dalem wengi fi raqatin ing dalem sak rakaat faqala mongko ngucap sapa Ibnu Mas'ud hadza utawi mengkene iki qara'atul mufassal lailah kahadis iki kaya ana ta maca kowe kan titik ya kahadis siri hazan faqala mengko ngucap sapa Ibnu Mas'ud hazan utawi ana ta maca cepet kahadis siri kaya cepete motong rambut unta. Syair motong rambut ngono aja si unta. Lakon kazi syairi kaya cepete motong rambut ngono. Lakon ngarep tu temen-temen maca sapa ingsun an-nadzaira ing pira-pira contoh. Allati kana kang ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yakrunu barengaken sapa Kanjeng Nabi bainahuma ing dalem antarane pira-pira nadzair utawa contoh. Pada karo mongko nutur sapa Ibnu Mas'ud isrina ing 20 apane suratan surat minal mufassali kangge mufassal surat ini kelawan rong surat fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rong rakaat saben-saben rakaat. Dadi masalah niki ketika Kanjeng Nabi niku apa nama berkaitan dengan anu niku bebas lah apa dibarengaken antarane pira-pira niku wis pokoke kowe nek sing ngawali dingene macane ngenen nggih sing di anu. Tapi memang keutamaannya memang lebih utama surat yang sempurna sing dibaca niku. Tapi gur kadang-kadang kita ya sebagai imam iki gur apa ben ora bosen ngono. Kowe imame sijine gur macane kuwi wae kan enek seni ngoten niku nggih ben ya anu pernah ngraosni kadang diajakne sing dawa. Ngrungok sing karena apa-napa niku kan pengaruh teng jiwa nggih. Pengaruh ning jiwa. Rasa sungguh yang namanya kesempatan untuk adanya ngeten iki apa dijenengi jamaah sehingga makmum niku apa namanya bisa mengikuti kerasan bahasane itu apa makmum iso kerasan seneng mereka selalu bisa istiqomah itu mengandung barokah ingkang barokah yang banyak. Ada kisah nih seorang yang namanya itu apa Al-Bawwab
bahwa busijin, tukang lawangnya, pintunya, itu loh sijin apa namanya, lapas lah sekarang, orang-orang penjaga lapas itu. Dia bertanya, dia sudah menjaga lapas selama 30 tahun. Setiap tawanan yang masuk di lapas itu dia tanya, apakah engkau pernah di malam hari untuk melakukan istilahnya sholat isya berjamaah? Ya, Dewi dengan istilahnya melakukan studi kasus. Ya, saiki koyo mahasiswa melakukan apa penelitian dengan cara apa? Dengan cara apa namanya komunikasi itu pendekatan koyo sensus itu. Dari pendekatan yang berapa persen itu semua penghuni lapas 30 tahun itu ditanya karena dia ingin tahu dari rahasia kekuatan jamaah. Kekuatan jamaah, wabil khusus jamaah isya. Dari semua koresponden, semua penghuni lapas itu selama 30 tahun dia tanya, apakah engkau setiap malam itu pernah melakukan sholat isya berjamaah? Semuanya hampir menjawab, orang-orang yang melakukan kriminal itu, saya tidak pernah sholat jamaah isya. Nah, ini menunjukkan kekuatan bahwasannya sholat jamaah itu memiliki efek yang luar biasa. Kita karena sering-sering apa namanya sering mendengar ya di dalam apapun di dalam Al-Quran kan inna sholata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Yang namanya sholat itu mampu mencegah yang buruk dan kemungkaran. Nah, makanya harusnya dibalik juga. Nah, tidak hanya semata-mata harus bahwasannya sholat itu mampu mencegah fasad dan mungkar. Tapi yang namanya fasad dan mungkar itu mampu mencegah orang dari namanya untuk kuat sholat. Jadi ini wong lek wong akeh apa namanya dosa nih semakin abot untuk nglakoni iso jamaah, iso nglakoni sholat. Nah, itu ciri-ciri ini niku. Jadi di walik Imam Ghazali dipun walik ngoten niku. Innal fasya wal mungkar tanha anis sholah. Ini harus ngoten niku. Jadi kalau sudah demikian mengerti, jadi itu tadi penelitian seorang itu tadi bahwa Busijin sebagai seorang penjaga pintu itu 30 tahun menjaga itu tanya satu persatu tidak pernah sholat jamaah, khususnya sholat jamaah isya. Ini bisa tadi ini apa jenenge ternyata menjadi terus akhirnya kesimpulan yang luar biasa bahwasanya sampai dikatakan bahwasanya innat thariqa ilallah muraqabatul awqat wa imaratuha bil aurat. Bahwasanya jalan menuju kepada Allah itu adalah dengan memperhatikan waktu-waktunya yang diberikan Allah kepada kita dan memakmurkannya dengan berbagai macam aurat. Nah, ya. Jalan menuju kepada Allah itu adalah dengan muraqabatul awqat, nginjen-nginjen atau memperhatikan atau istilahnya ini waktunya diperhatikan mulai dari subuh, setelah subuh nanti apa aktivitas yang kita bisa untuk khair dipenuhi. Makanya dikatakan juga bahwa kalau engkau ingin nanti di yaumul kiamah tidak mendapatkan hisab dari Allah, fal yastaghrik, leburkan dirimu niki bi muraqabatil awqat, dengan waktu niku engko ramaikan dengan ibadah terus mawon. Nah, tapi lek pengen sik rada yo dihisab, yo kadang-kadang lakonono sayi'ah ngono kuwi dia anu, tapi lek pengen waktune awake dhewe sempurnane dengan kebaikan-kebaikan, maka nanti kita tidak akan dihisab. Ya, ini penting niki tentang apa bahwa berkahnya jamaah niku memang ada. Ini inat tariqa, ini inat tariqa ila sabilillah, ila ilallah, muraqabatul aurat. Maka ini wa imaratuha bil aurat, dengan wirid-wirid. Maksudnya wirid itu tidak hanya dengan kita baca aurat itu tidak, ya mesti dengan kita meramaikannya dengan pokoknya
takarub kepada Allah. Ini ada satu kisah ini yang disebutkan juga. Ada satu selain yang tadi fahsya wal mungkar tadi. Itu satu ungkapan yang saya kutip juga. Kam min aklatin mana'at qiyama lailatin wa kam min nazratin mana'at qira'ata suratin. Berapa banyak dari makanan yang menyegah daripada orang itu mampu qiyamul lail. Panganane iki krana subhat, panganannya tidak halal dari hal-hal yang dilarang oleh Allah secara hakikinya misalnya itu. Krana diambil dari misal korup dan lain sebagainya. Maka dicegah orang tersebut untuk bangun malam qiyamul lail. Berapa banyak yang ini pandangan mata kita yang menyebabkan kita sulit untuk membaca satu surat pun dari Al-Qur'an. Diabot nih maca Al-Qur'an. Wa annal abda la yakulu ukhlatan aw yaf'alu fi'latan fayahrumu biha qiyamasana. Berapa banyak seorang hamba, ada seorang hamba yang hanya karena memakan atau melakukan sesuatu perbuatan yang dengan perbuatan atau makanan itu diharamkan dia mampu untuk qiyamul lail selama setahun. Jadi ya enek ternyata resep nganu apa di awake dhewe kira itu nyapa ya abot mentok aku nglakoni tahajud misalnya. Ternyata kuncinya juga itu karena apa? Mungkin ada makanan atau melakukan suatu perbuatan. Nah, wis iso ngeten iki saya kira ndang ditambah. Imam Ghazali ngoten niku kok memang luar biasa konsepnya. Wong sing misalnya seneng minum-minum khamr, yo karo Imam Ghazali seneng aweh panganan, minuman bagi wong-wong wis iki ganteni sing dulu yang pernah kita minum khamr itu diganti dengan berikan makanan dan minuman. Wis jenenge kafarot. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.